anu cekut no cekut. Alah ya. Aduh boyokku. Kapok. Mulane ngono kuwi bisa dijai salah siji ae Pak. Ini iki bareng-bareng ini kan bingung. Iya. Boyokku waduh. Iya. Anu Mbak Renjo dalange kesel bar garap sinden telu. Oh iya. Digarap suarane. Lha iki lho. Digarap suarane. Iya. Nyanyi kacung. Iya. Ojo anu yo ojo urun rembug wis ben mbak-mbakmu ku ya. aja. Aku itu cukup tahu dalam diam saja. Pancen anu Mbak, biasane ki sing dianyar Wah iki drama rumah tangga ki apik. Biasanya terang ngono kok. Ayo. Aduh, Dek.